Meriah untuk Pak Gareng Semarang. Wah. Yen iki bener-bener profesional asli iki wayang wong. Ya. Nggih. Nggih, Mas ya mboten apik ning iso ngoten, Mas. Mboten apik ning semu yen jenengan niku. Nggih, sing baku joget niku mboten mung laire tok, batine ya melu joget. Maknane pripun niku? Enten sing joget waton obah nggih enten, Mas. Ning ora irama, ora ngrasuk, dadi penghayatane kurang. Oh iya. Ya. Dadi 3W ngono kae ya. W iki piye? Wirama, wirasa, wiraga. Lah gene ki ngerti sampean. Aku etok-etok gobloki pancen kok. Nek karo kowe jan-jan yo imbang jane. Lho ya imbang, ning ya wong donya ki isine loro. Yen kok imbang terus ndak ora balen, malah ora apik. Isine Kudu ana loro. sing pinter, ana sing goblok. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula diarani bagus mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek, ora mungkin kowe diarani bagus. Oh iya. Ana lanang, Ana wedok. Lah banci melu ngendi kuwi? Lah kuwi salah asuhan. Iya. Engko ngrembug neka-neka. Dalam rangka hari jadi Trenggalek yang ke-829, Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah nderek nganu, nderek ngrayakaken menika, Mas. Nggih. Nggih, tebih-tebih saking Semarang dugi mriki kapurih partisipasi. Jernyatane nggih dangu niki kula boten sowan Trenggalek suwi pun. Nggih ta. Tak kira lali yen Semarang ki ana garenge. Pancen sejatosipun panitia menika namung manut kalian menapa ingkang kula aturaken. Dados Pak Kadis, Pak Nyoto paring dawuh dhateng kula. Sinten Pak Dalang mangke bintang tamune? Jane sapa wae sing tak aturke mesti waton selo, mesti ya ditimbali rene. Aku matur Mas Gareng Semarang. Sebabe napa, Mas Cahyo? Sebabe nika badhe mantu, mesakne mak ngene tambah modal. Ku. Lagi iki lho arep mantu kok dimiske ya lagi iki lho. Lah tamumu nganti ora akeh. Apa-apa, apa pancen nyatane ngono kok. Lah iya. Ya dimanapun juga tuh wong duwe gawe iki ya butuh biaya. Wong urip saiki iki tiada yang gratis, kabeh nganggo biaya. Betul. Wong tenan kok ngijabke anak we tek sak yuta kok. Gur sak yuta Gareng sewengi mak nggih wahing kelakon yen sak yuta. Ku sik tembung kok gur sak yuta lho. Sak yuta ki dhuwit lho. Ya dhuwit, nek lak dibandingke karo penghasilane sampeyan ki nggih ngragati anak mung semone lak ya sepele to. Nah, yen kewajiban ngragati anak pancen semono ki hal yang sepele. Nah, ning nilai uangnya ya tetep banyak. Wong iki ora perkara le, ning alhamdulillah tegese aku ki wis nuhoni dawuhe para sepuh kae, dadi wong tuwa ya kudu salah sawijine kewajibane nikahake anak. Ah, ngono kok omong-omongne iki monggo Pak Bupati lenggah, sirmu piye, arepe ngundangi Pak Bupati apa piye? Oh, aku ki mau ngomong cerita kok. Lah upamane Pak Bupati becek ngono paring wujuti sumbangan ning sampean piye, wegah? Lho ya, lho aku kere kok nolak. Lah iya, mula aja munafik ngono. Mboten. Sing baku niku nggih kabar-kabar, jernyatane wong ana sambungane silaturahmi antarane aku karo Jeng Bupati. Asmane sapa Mas Bupati? Panjenenganipun aku ki ngundangku ya repot ya. Ki Lah piye? ngundangku kudune apa Pak, apa Dik, apa Mas? Yen secara pribadinya Bapak Bupati Kang Mas. Ning secara jabatan Kanjeng Bupati. Ya Jeng Bupati. Ah, nggih. Jeng Bupati luwih-luwih. Jeng Bupati Muhammad Nur Arifin. Iki asma kinarya japa ngene. Aku mula ora gumun yen panjenengan iki dadi bupati, ora gumun. Sebabe? Mergo asmane wae wis mawa perbawa. Muhammad kuwi panutan beliau. Nabi Muhammad nunggak semi. Nur kuwi cahaya, beliau memberi cahaya kepada Kabupaten Trenggalek. Terus sing keri Arifin. Arifin kuwi dibagi loro. Arif ki piyayinipun arif lan bijaksana. In ki intelektualnya tinggi. Wah, jan. Omongane dagelan lek wis lunas iki pancen ngono kuwi. Ha iya. Ya ki dalam rangka golek tambahan kok. Ha iya. Wes. Kang Mas Muhammad Nur Arifin. Itu Ha, yang iya. bupati. Saiki sisan men adil. Bapak Oh. Wakil Bupati. Kok sik wakile iki gen cair sik. Wah, matur nuwun. Ah. Saya to, Mas, nun sewu Mas, Mas Ajudan nggih. Nggih. Mas, mang mriki riyen Mas, nun sewu kedhap mawon nggih. Jenengan kedah pirsa tata kramane teng wayang. Dados menawi badhe paring saweran, gandeng pemimpine wayang niku dalang, liwate kula ampun langsung. Ning kula kandhani. Niku tata kramane kleru, Mas, kula kandhani. Wong nu kenaning lali lan luput pun mboten masalah. Ayo. Mula raine gareng nganti kaya kotak amal ayo. Wis ora masalah wong iki dalam rangka paling walah. Lumayan kena nggih tambahan catering. Kowe iki sida ora wakil bupati? Sida. Iki lagi Pak Jeng Bupati lho, iki wakile urung lho. Ya kuwi dadi siji karo Pak Wakil. Ora ana kampanyene dhewe-dhewe kok. Wis lambene anggere ngomongne dhuwit lunyu iki wis. Gareng langsung tastes iki. Iki sida ora iki? Sida. Iya. ATM Roko Mas Syah Muhammad Nata Negara. Nah, sah. Sah ki tegese beliaunya sudah disahkan menjadi wakil bupati secara hukum. Durung. Apa? Sing sah iki kok Pak Bupati neng kowe wis sah iki mau. Urung. Lho urung piye? Urung sah Pak Wakil, urung sah. Oh iya. Sah ki minangka wakil bupati ning kene. Betul. Muhammad padha. Beliau panutane Nabi Muhammad. Nata. Nata kuwi nata. Nata kuwi ning kene beliau tuh juga menata Kabupaten Trenggalek. Negara ki wilayahe. Ha, negara kuwi papan, tegese Kabupaten Trenggalek. You know? Kok rada enteng sik antep Pak Bupati mau penerjemahmu mau. Loh, kok nata negara kok enteng iki lho? Mau lah Pak Arifin mau diarti Arif bijaksana, in terus apa intelek ngono. Intelek. Iki mau kok mong di negara iki Trenggalek kene. Aku ngono ya iso reng aku ngono kuwi. Nata negara ki angel lho, Mas. Abot lho, wong kowe iki nata bojomu wae ra iso lho. Ya akhire kowe malah nyampluk aku iki ngopo to? Lah wong kene nerjemahke nganggo mikir kok mbok nek enteng. Ya wis saiki dicucukne ning gandeng sampean wis entuk bebungah saka Bapak Sik, Bupati. iki jenengmu sik, iki jenengmu iki. Aku ora nyawer kok. Lho, lah ning lak wis ngekeki dalan rezeki aku. Oh iya. Ning sing apik lho ya. Nganti elek kepruk lho kowe ora. Iki aku omong dawa iki karo ndelok glagate Pak Wakil kok ora bergerak babar blas. Lambene iki lho ora. Ora. Aja ngisini-ngisini awakmu rene sing ngejak aku lho. Ora, aku kok ngisini-sini. Lho. Etikanya, Mas. Nggih. Lewat pimpinan, Mas. Lewat pimpinan, Mas. Aduh, mati aku wis. Wes, dadi ora enak aku. Wis, ya. Aku dadi mau Pak Bupati wis saiki Pak Wakil jan piro iki? Iki esuk lek wayangan iki hari jadi tahun ngarep Mas Gareng. Neng kelir iki tak tulisi. Apa? Saweran liwat dalang ngono kuwi. Loh, kuwi kena rikala aku meh iki ora duwe gawe kena ning waktu duwe gawe kudu langsung aku. Iya. Ora ana nyumbang kok. Darurat tok ya. Darurat tok lalui kowe ya kelom. Ayo, jenengmu sapa jenengmu? Hah? Jenengmu sapa? Lah sapa wong kumpul Aku anggere ora nyawer ki terus lali jenengmu. Cahyo Kuntadi. Ayo awas. Ora yen ki tak gawe apik, tak gawe apik. Cahyo Kuntadi piye? Cah. Cah kuwi cah Blitar saiki urip ning Karanganyar. Ya ora? Iya, bener. Betul. Inggih leres, nggih. Aku le. Iya. Ya kuwi ya iki putrane Pak Sukron Sugondo. Lah iki kleru kowe. Sapa jenenge bapakmu sapa jenenge? Tak koprok lho ora. Sapa jenenge? Ki Sukron Suwondo. Ah iya. Kowe Sugondo. Lah sing duwe bapak kowe ya sing ngapal kowe no, aku kok ngapal kowe nggo apa? Kakrokane ora. Kun. Ya kun. Ha, kuncara asmane minangka dalang nom kang garap lakon. Kowe iki dalang sanggit cara-carane. Matur nuwun. Ya ora. Iya, matur nuwun. Ha. Tan kuwi tanpa kendhat anggone sinau nadyan saiki wis payu. Iya. Ya ra? Ya, keri dhewe di. Dina iki dadi bojone Kesi. Yen sesuk mbuh. Dongamu elek kene dhewe iki. Lho kok donga elek? Lho, lek ndonga iki nganti kaken-kaken ninen-ninen ngono lho. Kuwi gumantung kowe dongane piye. Mula yen donga bojo kuwi ku aja bojo ning kesi dadi jodohmu. Oh. Aja mung bojo mergo bojo karo jodoh bedane ana. Bedane apa? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Yen bangsa spiritual. Kula jane iso bedane bojo karo jodoh iso, ning gayaku ora iso ngono lho. Ben garing ketok pinter ngono lho asine Pak, ngoten niku. Kuwi akeh ngono ya akeh. Wong ngono ki akeh. Oh, sik saiki iki lak ulang taune Trenggalek. Ha ta, ping 829. Ayo Trenggalek, apakah terjemahan dari Trenggalek? Treng apa, enggak apa, lek apa? Lek ra iso saweran kok Pak Bupati ambil kembali. Iki angel tenan lho, iki angel tenan. Iki aku wiwit saka Semarang kecekel-kecekel ki nggon pas waduk ngono. Waduk tugu mau. Heeh, treng. Treng dinas trampil panitia anggone nata pagelaran bengi iki. Lah kaya iso ae lak tenan iki kare. Ya ra. Heeh. Gawe tontonan kanggo HUT Trenggalek ingkang kaping 829 taun. Pinter. Lek. Lek. Lah iki angel iki. Iki ngerti. Lek-lekan bengi iki sinambi nonton wayang, dalange Ki Cahya Kuntadi, bintang tamune Gareng saka Semarang lan pacare Elisa. Elisa pacare sapa? Iki. Pacar. Pacare Gareng. Anugerah kangge kowe, musibah kanggo iki ora. Pacar ki aja nek gak pacar ki pasangan acaraku. Oh iya. Aku ki ora tau nadyan ado omah aku ki tertib, Mas. Iya. Dadi pamane Elisa gelem karo awakmu, awakmu moh ya. Loh, kuwi rejeki. Lho. Kuwi jenenge mencla-mencle. Menungso diparingi rejeki dosa. Lah saiki ulang taune iki sing angel ulang taune. 829. Iki nuwun sewu iki, wong iku tak atik gathuk aku lak kulino pasang togel. Malah ngaku. 829. 8 tuh dengan landasan Pancasila membangunnya Kabupaten Trenggalek. Dua kui dua yang diprioritaskan, pembangunan infrastruktur dan pembangunan kesejahteraan masyarakatnya. Bener tenan lek iki elok iki. 9 itu doanya orang se-Trenggalek. 9 semoga bisa lancar pembangunan Trenggalek. Tepuk tangan luar biasa. Elok. Jos reng. Wah, aku ki bangsa ngonceki wis pokoke wis. Lah oncek-oncek pinter ya? Heeh no. Bojoku dadi loro ya tak onceki kok. Kaya kacang ya. Tak golekke kanca Mas Gareng. Sapa? Ya Mbak Elisa Orcarus Alaso. Iya penggemar ya. Ya iki kok. Ya pelok Mas nggih nyupoti Mbak Elisa. Bareng yo. Nangis sajroning atiku. Piye salamat tensiku mundak ya ngene iki. Kok tensi mundak? Tadi katanya aku pacar. Iya. Pacar apa tadi? Pasangan acara. Ah, pasangan acara. Ah. Kamu seneng kan jadi pacar aku malam ini? Eh? Kamu seneng jadi pacar aku bengi iki? Seneng. Seneng. Seneng kok seneng. Bahagia gitu maksudnya. Gumbira. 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 Aku lo seneng jadi pacar kamu bengi iki. Seneng kok seneng kowe. Senadyan tuwa. Tapi kan ati semangate enom terus. Ya ning tuwane iki sing ora enak kuwi. Ya wis umur ngono wae kok senadyan tuwa, umur. Oh ngono. Wis umur. Wis malah lebih mesakake kalau wis umur itu. Loh, wis umur ki tegese ya wis pantes. Oh, ngono wis kuwi wis pantes. umur. Senadyan. Yen wis tuwa ki wediku ya dikopyok, ditiliki metu kentose apa ora ngono. Padake apa wibowo? Kambil. Wah, jan Elisa ki penyawange gemeske ngono ya. Iya ta? Nek anggere omong ngono kok iso marake tensiku mak nyut. Lah Ya piye? Maklum to mergo iki dudu wong Jawa asline, kok Sulawesi. Sugeng dalu, Pak Yoyo. Sugeng dalu, lama nggak jumpa. Kondamu nggak ketemu kita. Kamu nggak kangen sama aku toh? Kapan dong kangen aku. Ayo, sama aku juga kangen. Aduh, ya Aduh. wes, muga-muga sesuk ono apa bisa berduet lagi. Mbak Lisa, Iya. kamu tahu nggak bedanya wayang sama kamu? Apa? Kalau wayang itu semakin lama semakin antik. Ya. Kalau kamu semakin lama semakin cantik. Penyakite dalang iki ngono kuwi. Angger saya laris ngono kuwi saya niko-niko. Ya ora, wong jenenge iki kan ya pacar sama pasangan acara. Pasangan acara ning ya ora ngrayu-ngrayu kowe, wong sing cedhak aku kok sing ngrayu kowe. Lah iki sing dirayu meneng ae, kowe nyakari nyawang ngopo kok protes? Iki ngomong ke cantik tuh nggak masalah. Cantik tuh kan kelihatannya gimana pada saat melihat. Saat melihat aja, tapi hatinya kan pada Bu Kesi. Kan gitu, kamu jangan mutusi dong. Nah, Sing ngomong sapa? Aku. Kuwi. Kuwi iki wanine ya yen pisah adoh ngene iki yen cedhak itu ya Bu. Ya Bu. Kowe kok ngerti? Aku lek nang omah bae umbah-umbah kok ya ngerti kowe. Loh, aku biyen ya ngono. Iya. Wong kok senengane. Wah, Elisa tambah cantik sekarang. Wah, aku iki ketok cantik, mergane Bu Bupati nggak berangkat. Kalau Bu Bupati berangkat, iki sinden sakmene bedaan meblok-meblok kalah cantik sama Bu Bupati. Oh, berarti kamu masih merasa ada kekurangannya. Iyalah. Itu yang Iki kan bagus. sing marake cantik itu bedake. Apa? Bedak apa? Bedak kok bedak. Ya. Ana wong Itu. wedok nganggo badak sisan. Apa itu powder? Nah, tapi anu untuk Trenggalek apa yang mau kamu ucapkan? Wah Nah. ya seneng kula nderek mangayu bagyo menika hari ulang tahun Ambal Warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 800. Bentar, bentar. 800 piro ayo? 29. Wes, bener aku nek saiki. Piye sirahmu piye, Reng? Sirahmu piye, Reng? Mumet tenan aku. Aku rumangsaku kaya cedhak company. Kok ceket ceket Ngomong ora cetha. Aku Wo. Bener loh. Wo. Ini lahir itu tanggal 31 Agustus 1194. 1194 karepe ngono. 94 1000. iki 829. 29 songo ya songo. Yo. 29. Aduh, mati. Tenan iki tenan wis. Aku umpama Elisa iki gelem karo aku no aku wis sing ora gelem aku. Gimana sih? Tadi katanya pengen, katanya rejeki kalau aku mau sama kamu. Mbak Lisa, Mbak, Ah. kalau memang sulit untuk dengan bahasa Jawa, menggunakan bahasa Indonesia nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. 829 nggak apa-apa. Oh iya, tapi kan aku masalah itu ngombe banyu Jawa, madang sego Jawa. Masa aku ora berusaha ngomong Jawa? Ya sak iso-isone sakaduk-kaduke. Ya nganggo Jawa. Tetep pengen Jawa. Iya. Ulang tahun ke 829 kalau dijawakan 829. Reng. Reng. Iki kok ketoke asam lambungku kumat iki malam jan iki. Aku berusaha loh Iki ini. Lho sing marai ngene iki lho, ngene iki lho. Nyambut gawe ketoke seneng, kepethuk wong wedok ayu seneng. Ning bareng ngrungokke omongane iki lho, iso maksud ini iki. Iki kolesterolku iso mundak lho iki ngene iki. Eh, ngene. Momet-momet toh. Kalau memang belum bisa, seperti Mas Yoyok bilang pakai bahasa Indonesia. Kalau belum bisa, sinau dulu, belajar dulu. Baru dicoba Ucapkan. Lagi. Berarti kalau gitu nggak bisa-bisa. Kita harus berani dulu. Kalau salah ngaku salah, selesai. Kita buat lagi, kita benerkan, bisa maju. Ambo el. Sik to. Ngono Reng, lah, jajal sih. kon hitung-hitung ajaran Ayo hitung. hitung-hitung. Ah, 1 sampai 10. Setunggal, Ah, betul. kalih, Pinter. tilo, 3. 30 itu telung lah. Iya, ning yen telu ki tiga. 3, tilong, 3. 3. Sekawan, gangsal. Ini keramanya apa ya? 6 ya 6. Nggak boleh, gangsal aja dapat kromo, masa 6 nggak dapat kromo? Lah 6 iki kromone apa? Ya apa? Aku tanya kamu sing tuwa. Gangsal tambah setunggal. Oh gitu, gampang berarti. Gangsal tambah setunggal, gangsal tambah kalih, sedoso kirang kalih, sedoso kirang setunggal, sedoso. Gurune apik, gurune kuwi janan ora. Makasih, Pak Guru, aku dari Modeng, Boso Kromo. Iki mah tekan pira? Sedasa 10. Sedasa. 10 nganti 20. Sedoso Sedoso. 1. Sedoso 1, 11. sedoso kalih, sedoso 3, sedoso 4, sedoso 5, sedoso 6, sedoso 7, sedoso 8, sedoso 9, 22. 12 sik wis 22 piye? Iki salah panitia iki. Ana bocah urung ngombe obat wis dikon munggah panggung iki. Aku lho ning dinding gak apa Pak basa Jawa aku wis Tenan tak lho. Hafalke tenan lho. Aku belajar nggak cuman itu, anak-anak kewan aku belajar. Bagus. Anak gajah jenenge bleduk. Bleduk, Anak pitik jeneng kutuk. Anak macan jenenge kokor, anak lutung jenenge kowe. Kok Bener heeh pancen kuwi. Ya bener-bener nek ora nyawang aku to. Lah ngobrolnya karo awakmu kok dibijekke Aku kan jalan. membijekke iki Lho. bener apa salah ya Pak Iya, nek Yoyo ya. omong- Sik sik, balene anak gajah, Bleduk, anak pitik, kutuk, anak macan, gogor. Anak ketek. Ketek nggak tahu, tapi kalau lutung itu kowe. Nah. Rono. Rono. Kalau lutung itu Kono. kowe. Dadi kowe kuwi. Anak lutung. Oh ya padha. Ah, ya padha ketheke bae ora. Wah, sejenis primata. Tapi aku seneng loh ini meriah loh ulang tahun Trenggalek yang ke-802. Meriah ora wariah. Meriah kuwi lah yo karang nek wis tuwa gopenge sudah rungon lah. Ora caturan sa. Aku bilang meriah loh Iya, Pak meriah, Gareng. Meriah. Meriah, seneng aku bombong lan matur sunak sembah nuwun Pak Bupati Mas apa Bapak ya, aduh ini satu angkatan sepertinya Ya, sama aku. Mau Mas mau Bapak yang penting dalam hatimu tetap menghargai beliau. Oh injih. Mas Bapak Bupati Ipin, saya Susanti. Lambene lho. Pak Bupati ya semane masih 33, nggih. Iya. Nggih. Ning aja dicampur Mas Bapak ngono kuwi campur Mas aduk. Bapak Ipin. Ya kan panggilan ini akrab masyarakat karena tresnone sama Pak Bupati. Betul. Pak Arifin panggilnya kan Mas Ipin. Kalau melihat beliau masih muda sudah memangku jabatan sebagai bupati, komentarmu piye, Sa? Lah beliau itu luar biasa, isih enom encene sing enom karo tuwa ki apik enom, ampuh wong enom. Enom ora enom. Enom, Enom. Enom. Bung Karno saja mengatakan Ah, ah. Bawakan kepadaku 1.000 orang tua, maka akan kucabut Semeru dari akarnya. Tapi bawakan aku 10 pemuda, maka akan kuguncangkan dunia. Waduh. Calon dokter ya. Calon dokter. Angger ngomong ngono lho cetha, angger gon setunggal ngono meletot terus kowe. Ya apik enom apa tua nek menurutmu? Nggon endi? Ya ini kalau dihitung-hitung apik enom apa tua? Yang bupati itu. Menjabat bupati itu sebetulnya bukan umurnya. Terus apa? Tapi kemampuan memangku jabatan bupati itu mampu apa tidak. Oh, jadi bukan soal umur, Umur, kemauan dan kemampuannya. Wah, elok ini kamu mentes ya, pemikiranmu mentes. Mentes, mentes. Mentes sok mentes. Ya apa itu meletik, meletik, Apa? Meletik, meletik. Meletik Ya. kok meletik. Ora Mbak Elisa. metik sisan ngono. Tak kandhani, Mbak, jargon dari Trenggalek adalah meroket. Maju ekonomi rakyatnya, orang-orangnya kreatif, ekosistemnya terjaga. Nah. Jadi Bapak Bupati selain selalu merawat kepada warga masyarakat agar tetap tentram dan damai, namun juga merawat lingkungan agar tetap lestari dan indah. Kula pengen mempersembahkan salah satu gending utawi lagu Napa, Mas? naminipun Titipane Anak Putu. Oh, Nah. titipan anak putu. Tegese alam saisine ini bukan apa kuwi jenenge tinggalane para leluhure dhewe, ning titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan wae. Betul. Ini ya perlu nyuwun pirsa Jeng Bupati, Jeng Bupati wis siap mic iki. Iki mergo mau digarap karo Elisa terus. Apa? Jeng Bupati siap mic iki. Nggih. Monggo menawi badhe paring Monggo, dawuh, menawi Pak Pun Bupati. bales Jeng Bupati. Monggo menawi pun bales monggo. Niki mumpung Elisa niki wah. Ampun dipidono, kula namung gegojekan semoto. Semata. Semata kok semoto. Mbah Gareng, Kok Dalem. Mbah? Ora iso aku ngamuk karo Elisa iki. Lho, sebabnya enten apa, Jeng? Lah wong Elisa iki emang lali karo kowe iki aku ora bisa kok. Ya, emang lali karo kowe ora bisa. Elisa. Makasih, Bang Bupati. Wong wedok ki ngono iki. Pripun, Jeng? Wong wedok ki ngono, lek seneng ki sok-sok gudung-gudung ngono kae lho. Anu nyerempet-nyerempet bae. Lah iya, ngerti lek bojoku adoh ning Cina. Oh, ngoten ta? Iya. Kalau derek ini sinden kalah cantik semua. Kalau neng Google Bu Novita. Wah. Cantik banget. Iya, ayu ya ayu ning ora ngene-ngene iki. Mbah Dalang, Dalem, Bapak. Gareng niki Semarang original napa KW niki? Napa? Original, Pak, menika. Original Nggih. ora. Aku kenal wong Semarang ki lek original, klambine abang, rambute sing putih. Lah iki kok raine sing putih. Oh. KW kuwi. Nggih, Wone KW. rambute putih, gandeng pun tuwa mbledrek teng. Kudanan berarti. Luntur. Nggih. KW lek ngoten niku, Pak. Nggih. Kula mboten KW, Pak, DKW kula, Pak. Nggih. Nggih, wah. Pak Dalang niki mengke Dalem. enten napa namanya salah setunggale putri yang membanggakan dari Trenggalek, naminipun Mbak Sari, Mbak badhe Sari. nderek nembang. Siap, nggih. Beliau ini berkemampuan khusus, artosipun menawi tiang ngwastani disabilitas, lek kula ngwastani bukan disabilitas tapi different ability. Weh. Senaosa napa namine paningale mboten sami kados panjenengan, tapi paningal batine luwih tajem niki. Tapi suaranya bagus. Wah, Nah, naminipun nanti sinten, Pak? nyanyi lagunya Ojo Diplorotke judulnya. Loh, Apa ada? Kok aja diplorotke? Ingkang wonten Sampai niku nih wayangan suwe orang ngerti lagu Ojo Diplorotke lho. Loh, kula malah berusaha untuk melorotke, Pak. Heeh. Aku lagi. Ingkang wonten menika aja dipleroki. Oh, ora beda. Ora ojo diplorot. Sing mas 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 ojo diplorotke Oh lho. iya. Karepku mlorotne dhewe. Lah kuwi lho. Piye Pak, piye? Jeng Bupati, jenengan pun mboten dadi bupati ndagel kali kula nggih, Pak. Iya. Cuman ngeten, Pak Gareng. Wonten dawuh. Aku tak takok malaikat sik. Lah engko tiwas job-jobane akeh gek sampean disikan, aku lek ndagel dhewe malian. Lah. Duwete lek ra cocok lho. Lah, dudu aku lho sing ngomong. Ayo. Aku angger rembukan ngono, bareng wis tuwa angger rembukan kok ngono Pak pengkorok. Mboten niku dungane bupati jenengan panjang umur. Amin, amin, matur nuwun, Jeng. Wis mbah nuwun. Nggih, monggo dilanjut riyin. Namanya siapa? Kula suwun Pak, Mbak Sari, Mbak Sari. Siap. Oh, tak kira Putri Aryani. Saya tak mempersembahkan Mirip-mirip. lagu titipan dulu ya, Pak, tentang lingkungan hidup. Monggo, nggih. Bu Kesi, ayo jumeneng kene ngancani Mbak Elisa, Bu Kesi. Ayo, Dawanono titipan. Bojomu melu to? Melu, ora melu ucul no aku. Ate kula wani ngrayu Elisa. Bebas lek bojoku santai ning kene. Oh, Kasih tahu kok. Oh, pancen Ya udah bojomu seperti kakak sendiri. Bojomu kuwi ngerti yen kowe iki untuk umum kok. Padake WC lambene ora. Aku ora madake wedene kowe krasa ya alhamdulillah. Awas lek ndodok, awas kowe. Ayo Bu Kesi iki ya wah, daleme asline Tulungagung cedhak karo Galek. Heeh. Nggih. Kula nggih ugi nderek mangayu bagya hari jadi Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 829 tahun. Betul. Mugi-mugi Kabupaten Trenggalek kedepannya tansah dados kabupaten ingkang makmur, murah sandang panganipun. Amin, amin. Sedaya pejabat masyarakat tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sukses gampang anggenipun pados rezekinipun. Amin. Nggih. Omongane yen ndongake cetha ki ora anake pawang udan ora mungkin. Nggih matur nuwun, kula nggih tangga cedhak mriki mawon Pak Gareng. Ngendi, Pak? Omah kula mung Tulungagung mriku tur desanipun Ngentrong Campur Darat, cedhak Pantai Brumbun Popoh. Pun mriku dereng. Ngentrong Campur Sari ngendi? Ngentrong kecamatane Campur Darat. Campur Darat. Oh. Dados tangga dhewe kalih mriki. Wah, kula jan remen sanget. Ingkang mresani ya Allah kuwatah sanget. Bojoku tak elingke lho ya. Apa sayang? Bengi iki Elisa teko. Lek mau ngerayu aja nemen-nemen. Siap. Lek ngantek lek mau ngerayu nemen-nemen kelakon tekan omah tak kethok lho. Bener. Aja. Iki mau wis tak kandhani ngeyel. Tak kandhani ngeyel. Reng. Nocos malah. Aja ngono kuwi. Oh. Paling ora kowe memperindah keadaan, ngrukunke wong omah-omah, aja malah dadi kompor ngono kuwi. Wani pira? Mah, Oh kok senengane mau ana bojone mengkeret mau nggodho. Mau ngrayu-ngrayu Elisa Gak Cina. Lho, apa-apa. lambene. Ning asline yen bojoku ki ngerayu Elisa terus terang El, aku Kamputen, nggak Bu. apa-apa. Aku ya nggak akan cemburu sama sekali. Masa Bu? Bener. Beneran? Aku soalnya wis ngalami dhewe ya. Aku wis rumangsa awakku wis tuwek. Dadi ngladeni dalang kondang gek jek enom nggak kuat. Mula ya dheke ya maklum wae yen upama karo awakmu seneng aku ya nggak apa-apa El. Tenan. Maksudnya kita bersama satu rumah. Bersama? Bu ampun Bu, itu Pak Cahyo satu untuk panjenengan aja. Ah, iya, tenan Nanti ya. kalau aku satu rumah sama jenengan tugasku apa? Ya gampang no, Apa? bikinkan wedang, teh, kopi gitu. Oh, ya, Aku Mbak. yang masak gitu El. Yen kowe wis ora iso ngladeni Cahyo Kuntadi, gecek wae. Aja aja, aku cinta. Lah iki supaya netizen iki kadang-kadang aku kan dibully to. Bu Kesi kok nesu tenan karo Elisa cemburu, padahal kita enggak, kita saling Oh, menyayangi. iya dong, saling menyayangi. Ah, aku ya juga menyayangi. Bukan mukrim. Cari kesempatan dalam kesempitan. Ngene iki angel lho, Reng. Apa? Angel. Piye? Mbok enom karo mbok wek rukun angel ngene iki. Nembango Bu Kesi. Nggih. Dandang kula titipan katur khusus kagem Mas Bupati Arifin. Ayo. Kita amung ajas peling iwa kali. Ayo dilestarekke, diopeni, direksa men iso turun tumurun nganti tekan anak putu kaya sing ditindakake Bapak Bupati Trenggalek. Nggih, sing luwih abot iki tembunge titipan iki lho, Mas. Lah iya kuwi. Yen kita ninggali utawa mewarisi kuwi luwih gampang. Yen titipan kuwi ora kena owah. Nadyan sethithik ora entuk owah. Bener, bener. Apa meneh dirusak. Nah, kuwi. Yo ri palungguhan iki tak ngaturi Mbak Sari, potensi dari Trenggalek yang sangat luar biasa. Jumbuh karo ngendikane Mas Bupati nalika sonten. Pundi Mbak Sari pundi? Tapi ya cah dikormati nganggo arum Bali nggih ngurmati Mbak Sari. Yo.